kacarita ing Bengawan katon kleting kuning katon para kleting wis tekan pinggir Bengawan. Para kleting ayo muncul. Nanging ora bisa nyabrang amarga kaline Bengawane lagi banjir. Ing seberang Bengawan katon yuyu loro jumlahe lagi langen ana ing pinggir Bengawan. Bagaimana kisah selanjutnya? Kita lihat di TKP Musrik. Hey. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love. Niku wonten wah penak ya lah. Iki mau jenenge kabeh Kang iki awakku. dolanan numpak perahu. Awake dhewe nang segara ki dolanan numpak perahu. Nang kene iki di biasane iki berat. Nah iki pas ngepasi kaline umuk banjir-banjir iki panganan yo akeh Kang. Ning iki aku yo ngrasakke panganan sing paling enak. Lah, kok dienake iki nek iki. Ayo, iki dedonga wae Kang. Ayo, engko muga-muga ana sing nyabrang sing wayu-wayu. Iya. Upayane lho iki ya. Bagane aku. Lah kae ana rembang-rembang akeh banget apa? Lah iya kae ana ta. Ayo aduh. Bojane awake dhewe. Mbak, kok kebak banyu iki piye? Lah piye padahal awake dhewe kudu tekan kono iki. Terus piye iki? Kae Kang. Iya iki piye iki? Lewat ndi? Ora iso lewat iki, terus lewate piye di? Kae Kang. Ayo coba awake dhewe nyabrang karo dicincing ngono piye? Awake dhewe ndelik sik di. Nek nganggo cincing-cincing yo aja no, Mbak. Lah kok ora ketok jerone. Kok sik wae, mbok menawa mengko ana apa? Kintir. Aja wedi nduk Cahayu. Rene nanti. Aduh, aku. Ayo, Cahayu. Oh ya aku kabeh yo Iki Kakang sing pengalaman tekoni Kang iki. Sajake sing cuwilik iki lho, Dik. Kuwi ketoke kuat iki. bentuke kok ngileni kuwi apa ya? Bentuke kok kaya ngono. Ngene sing rukun wae Dik, engko tak bagi loro kono loro ya, Dik. Iya. Iki ditepongake. Iki yoyo Kangkang. Aku jenengku Yuyu Kangkang Nduk Cahayu. Nah aku Yuyu Kangkang Tongket. Luwe gana jadi ya. Iya. Aduh. Yuyu Kangkang Tongket. Engko nek kena virus piye? Iso mlempung dia. Kok yen awakku
wis aku. Dilacak-lacak terus piye yen cedak-cedak ya? Ngentup di, ngentup ya di. Ya ora apa-apa. Ayo Kang, di kanu Kang. Piye kowe iki arep ngopo di? Aku kok sing nyebrangke Kang. Arep ngopo? Ayu-ayu. Yuyu Kangkang, aku arep nyebrang neng kono. Iki piye? Oh, gampang kuwi Cahayu, nyabrang asal ana upahe ngono. Ya wae apa? Ngojek wae Kang, ngojek 20.000. Ngojek ora iso to di wong nyabrang iki kali ini banjir Yo kok di. wis ra apa-apa, opae engko tak kei dhuwit yo. Amot duit akeh. iki aku. Kuwi wis pentinane aku wis duwe-duwe. Aku ora njaluk duit Cahayu, njaluk pilus. Apa pilus? Pilus kuwi Pipi apa? halus ngono lho. Aduh, Yo aduh. mo, sanget niku iku pilus regane Wedi ya 500 jane duit rupiah. wedi. Ora, aku iki ora ndelik Kang iki. Heeh. Aku nyediake iki. Oh iya. Gegerku kanggo nyabrang kuwi ketone kok ya gelem ngono Kang nek dirayu Kang. Oh, dajal rayune ndi jejak iso ora di. Moh, liyane iso Liyane, ora liyane ya. Ora pilus nang liya. Kudune ya pilus ki mau lho. Pipiku Ya cocok iku Kang. Cocok aku ya cocok Kang. lumut e. Ayo Kang, iki wis ora. Iya Wis pengen nyebrangke aku Kang. Dadi rales meneh piye? Lho ora lho pokoke kuwi ora nang liya mau pipi halus. Ya wis tak rembukan sik ya. Iya dirembuk sing apik kono. Iya. Dongakno. Padha-padha gelem mo. Gelem mo. Ora iso ketemu karo ande-ande lumut sing bagus Sajake. kaya ngono. Ora iso nyabrang ndi nek. Iya. Nek ra awake dhewe ra iso. Aku loro kono Lho, loro. ning pawarto kan bagus rupane. Lagi ning pawarto. Iya. Asline. Lho. Ayo cepet iki. Kan Ayo. Piye yo wis wis dadi? ngene yuyu kam. Awake dhewe gelem disabrangke asal iso tekan kono slamet. Iya ya di Cahayu engko sithik wae kok ora usah akeh. Sithik wae tapi Iya, yo. ngono tambah Iya. sithik. Isa. Iya. Sak kene wae yo, sithik Iya, wae iya, yo. iya, wis aku nerima. Oke, siapa takut? Saya di depan, Kakang di belakang. Oh, ngono ya. Aku nang mburi wae. Iya. Ayo, ayo, kita berangkat. Son sabrangke ana rara gao gai yuk sing kok balik ana rara gao gai siti mat